Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mau majeng tumbas ayam telas ayam lur garek kebagian usus ya wis kengko tak masak apa iki engko usus iki tak kei jeruk nipis sik supaya ora amis lur. Lan nek empun panaskan minyak langsung digoreng mawon ususnya ampun garing-garing setengah mateng mawon. Lah ditumisne bumbu bawang merah, bawang putih, miri, tumbar, merica kalih cabai besar, cabai kecil. Dan ampun wangi disukani banyu terus disukani biasa bumbu-bumbu kalih gula merah. Lah ampun asat niki lah niki dadine apa nek ngene iki sambar usus jenenge. Lah lanjut iki bojile mau njaluk kolak iki enek telo ya wis di kolakne telo wae karo apa kuwi jenenge lur kolang kaling karo anak kene jenenge apa lur janggilan ngono kae. Lah ya biasa mawon kabeh diiris terus digodhokne banyu lan banyune pun umop langsung mawon niku wau telane kalih kolang kalinge dilebokne ya lur nek janggelane engko nek wis dintas wis adem ngoten niku. Lah langsung ditambahi gula merah, vanili kalih uyah sekedhik mawon. Lah niki nek pun mateng pun adem janggelane dilebokne wis ngene wis dadi lur. Selamat berbuka puasa dan jaga kesehatan, see you.